kelakuane yo halus, budi pekertine apik, sopan santune yo temaka tenan. Nggih, amin pangestunipun panjenengan, Bapak Ibu Kesi nggih. Dipertahankan ya, Nduk ya. Nggih. Nadyan sampean calone dadi sinden saya melejit, pacaran ya pacaran. Salah. Riyen Pak Natos. Loh, mpun putus to? Napa? Asing Pak sakniki. Sudah asing gimana dong? Oh, asin to. Maksudnya Lah kok ngerti lek asing, konan iki asin? asing. Asing, Pak. Asing to? Nggih. Oh. Alah aku cah nom saiki ra. Soalnya saya sudah merelakan dia bersama pilihannya. Mbak Puput. Sampeanmu rintan lan dalu menglimang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu melimang waktu kanggo mrasa Sempat-sempatnya kapan awakmu? Nggih, benjang insyaallah menawi wonten longgar kula sowan dhateng panjenengan. Oh iya, amin, amin ya rabbal alamin. Sinden-sinden kondang ki sing dadi bintang tamu ki saiki rata-rata wis nate dolan kene Bapak wis nate. Nggih, kula nggih natos to nggih. Oh iya awakmu kae ya mlali nganti aku. Wah. Ya, nggih, nggih. Wes luar biasa. Jajal lek pelok barang umpamane ngono nembang apa no? Sampean no.
langgam-langgam ngono apa. Jenang kula. Wah, kuwi seneng aku. Ah nggih. Ah iya. Jenengan remen nggih? Nggih, seneng pokoke anggere jenang gula. Jenang gundul piye to? Kowe tak kandhani, Ponorogo kene iki nggih produksi jenang. Wah nggih. Nggih. Jenang nggih. Nggih, Jenang jenang. napa? Jenang sengkala. Jenang napa Pak? Mriko nggen anu nika. Josari Pak. Jenang grendel. Jenang Mirah. Jenang ngira. Nggih, riyen nate nyponsori Bapak Mayang teng Ponorogo Oh, disponsori oleh nggih. Jenang Mirah. Berarti niki mengke kedae digawani lho nggih. Hah? Digawani jenang. Oleh-olehnya itu loh, Bapak. Aja kuwatir, aja kuwatir. Engko ora usah panitia sing maringi. Engko tak gawani dhewe jenang. Ayo, jenangku ya lumayan. Ayo nggih. Rupane ya ngono kuwi ya. Ayo. Kira mudeng isa SMP. SMA. Jane nggih mudeng lho, Pak. Tapi kula nggih mendel mawon. Asli ta wis pacaran ta saiki? Napa? Wis pacaran. Halala pripun? Ora aku takon malah ala pripun. Lah malu kula, Bapak. Ora apa-apa wong ya ngono kuwi normal kok ya. Ora apa-apa pacaran ya pacaran. Salah. Rien, Pak Natos. Loh, ampun putus to? Napa? Asing, Pak, sakniki. Sudah asing gimana dong? Oh, asin to. Maksudnya Lah kok ngerti nek asing, kono iki asin? asing. Asing, Pak. Asing to. Nggih. Oh. Alah aku cah nom saiki ra. Soalnya saya sudah merelakan dia bersama pilihannya. Kok nangis to Aku panjenengan? melu kerontor-rontor. Ya wis ora apa-apa lelakon iki kaya ngono. Kang wis dilakoni nggih pengalaman ngono kuwi. Sing penting sampean ngerti karo batas-batas. Boleh berpacaran ra apa-apa. Ning Nggih. sebisa mungkin menjaga kesucian sebelum janur itu melengkung, ya toh. Nggih. Aja nanti kesucianmu kamu berikan kepada siapa-siapa. Nggih, Bapak. Bapak mbiyen iki rabi karo Bu Kesi, wah langsung. Karo Bu Kesi dicedeki kalau langsung mlayu. Ibu, Bah. ibu. Ya. Lah napa? Pedhi kok ngono ora pengalaman. Kayak Bu Kesi langsung anu. Saestu to, Bu? Saestu, Bu? Nggih. Ora kok, Nduk. Pripun? Pancen antarane aku karo bapakane. Ah. Dadi yen aku meneng bapakmu ngoyak. Yen bapakmu meneng sing ngoyak ya aku. Wah. Saiki ketemu mak gapruk ngono, terus rabi. Nggih. Akhire kan Gabruk. saling mengoyak. Ning ngoyaki aku rono, dhek rono. Akhire Wah. ketemu. Oh, beda. Akhire dhek ya mulai dhewe ngebret akhire. Alhamdulillah. Jenang gula ya? Nggih. Dibawani Jenang no? gula. Langsung napa bawa? Nyemanggaken mawon. Bawani ora masalah. Bawani coba kaya apa. Mumpung ketemu karo sampean. Jumeneng, Nduk. Oh, nggih. Enggak. Merondono nggih saged. Nggih. Wah, Mas Purbo Mayangkara. Saking dalu, Bapak. Wah, Mas Purbo. Ngapunten Mas, ra iso mampir teng dalem jenengan kula keliling ngiteri pondok anak kula ning nggih mboten ketemu kali anak kula. Nggih, nggih. Pun lali anak kula ketoke kula. Tak telu Ibram. Ngono kuwi. Nah, nggih. Matur nuwun Mas Purbo Sasongko. Wah, lek bab sejarah karo babakan religi, karo babakan uka-uka takono karo Mas Purbo kuwi. Buka channel panjenengane kuwi. Ayo nggih. Ya, Nduk. Apa, Nduk? Nggih, gegarane niku nggih. Oh, gegarane nggih. Monggo bawa gegarane. Nah, nggih, nggih. Among ati pawi bocah
halus, suarane yo halus, budi pekertine apik, sopan santune yo temaka tenan. Nggih, amin pangestunipun panjenengan, Bapak Ibu Kesi nggih. Dipertahankan ya, Nduk ya. Nggih. Nantian sampean calone dadi sinden saya melejit. Amin, saya amin, kondang, amin. saya larang ning ya Amin. etika itu yang pertama yang utama Nggih, itu. leres. Nggih, ngono kuwi. Lebet pisan Luput pisan kena pisan kena pisan. Sampean ben rada kemenya rada kemayu tak kei contoh. Nggih, pripun? Mbak Tuti nggen kuwi ya, Mbak. Pripun? Luput. Ayo. Ayo Mbak Saben Tuti. bengi. Mbak Ayo. Tuti ayo Mbak Tuti. Luput. Luput. Ayo. Luput pisan kena pisan Bah, Jan. Endel nggih, Pak. Hah? Suaranya itu loh. Kok endel piye to? Maksudnya nganu manja suaranya manja. Ora endel kok Lah, endel. pripun? Ondel. Eh, Kewek ding. Tuti Endelita. Wah, ganti nama. Bagi Ya. kayak kaos nanti deh. Jeng. Nggih. Ape, makasih Mbak Triastuti. Terima kasih Ibu Tuti. Iya. Iya. Numpak jaran ya. Iya, ayo. Yen gampang luwe gampang yen angel ka lang Kediri ana apane ya Mas Gareng kok iso mak jedul rata-rata kok jos-jos ngono. wonten tahune, Pak. Tahu. Tahu to? Iya, tahu apa? dari Kediri. Oh, tahu kuning to? Nggih. Oh, tahu takwa. Oh iya. Ayo, tahu takwa, gudang garam. Ayo wis luar biasa. Biyen mak jedul Suwargi Mega kae. Nggih, Mbak Mega. Terus mak jedul nek Niken Salindri yo Nggih, Mbak melejit. Niken. Terus Alhamdulillah. Sampeyan lintang kair mak Amin. jedul. Mbak Birgita mak jedul Yo. langsung. Nggih, Mbak Birgita itu juga dari Kediri. Ayo mulai melejit deh. Wah. Asri. Oh iya kaya Kediri Asri. Asri Ivo. Ya, Nduk. Tan kena tinumbas harta ya padha karo Panaraga ki ya sinden-sinden hebat ya akeh wiwin biyen ya. Sindene Pak Anomo sinten Bu Kesirian Bu Sri Atin ya. Ah Bu Sri Atin nggih Mas. Ah kaya Panaraga mak juwedul neh Pak Miatin. Dan lain sebagainya. Apa kaya apa? Agak coba diaturake. Neng kula. Ayo. Coba
miroso tenan. Lintang Kairo jenenge ya jos. Heeh. Lah men ning YouTube ya cilikane Lintang iki tau viral pas ade wayangan ning Nganjuk. Iya. Nggih, alhamdulillah. Nika. Nggih, kae wis entuk pirang-pirang dolar lho, Nduk, kan. Njaluk apa piye? Dalam Njaluk dolare apa piye? dolare pripun? Loh, ning YouTube ku tak unggah, tak ketok, tak unggah to. Nggih. Penontonnya nganti Wah, apa nggih. jutaan Jutaan alhamdulillah. Nggih, kaya ngono kuwi. Dadi asline lek sampean gelem merunut sejarah gitu. Sampean iki bibit kawite mulai diel mangkate saka aku kae lho asline. Nggih, Pak. Gitu. Akhire kabeh kan ngerti Lintang Kairo lho kabeh ngono kuwi. Nggih, datang pundi nika Kedung Ombo. Kedung Ombo Kedung bener, Ombo. Tanjung Anom. Nggih, Tanjung Anom. Biyen nebar kuwi bapak yang ngger wayangan Lintang Kairo dijang padahal anu mboten saged. Nek saged Lintang Pambayun nah yo ngono. Nggih. Nggih mergo ya laris Lintang Kairo adoh turan. Ayo. Entekne, Nduk, yuk, Dayu. Luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih, miroso Nduk, miroso elok. Lah iki ana WA saka penggemar YouTube Pak Dalang untuk ini